Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Fadilatul muhtaramin, para yai, para adik, para sesepuh, para bapak-bapak saha jamaah masjid ingkang minulya, kita puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wonten dalu punika kita dipun paringi kesehatan dening Allah. Kathah tiyang sakniki boten sehat, rumah sakit alhamdulillah awake dhewe boten termasuk mereka. Alhamdulillah paling sehat. Walaupun hakikatnya kadang lara itu lebih hati timbangane sakit. Lara itu lebih hati timbangane sehat. Ini nek kagem panjenengan sing ahli ibadah, insyaallah sehat lebih baik daripada sakit. Oke, insyaallah. Soalnya lek sakit boten sakit tindak masjid, sakit boten sakit ngaji, sakit banyak kewajiban sing boten bisa terlaksana dengan baik. Tapi bagi ahli ma'asi, tukang maksiat, niku kadang sakit luwih apik timbangane waras. Nek waras yang dinding golek jago. Waras yang dinding golek kalangan. Nek waras udah dibabon. Loro malah lagi kelingan Gusti Allah. Berarti malah ngoten nglakoni maksiat. Berarti lek manten niku lorone luwih apik timbangane waras. Alhamdulillah dipun paringi waras disertai pikantuk hidayahipun Allah. Insyaallah waras punika langkung barokah. Alhamdulillah. Salawat salam begitu terpuji dumateng Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya termasuk umatipun ingkang sae, umatipun ingkang saged ittiba dumateng Kanjeng Nabi kanthi saestu. Akhiripun kula panjenengan sedaya dipun ageni dening Rasulullah sebagai umatipun pikantuk syafaatipun Rasulullah pada kiamat. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin, semoga pengawasan batas dari punika kita pikat sarana kami wasan kitab. Mugi-mugi tapi lantaran wawasan Fatihah punika kita diparingi ilmu ingkang manfaat, diparingi ilmu ingkang barokah, saged meningkatkan ibadah lan kedekatan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Saderengipun nglampahi punapa ingkang dados kesepakatan kita rumake siji maca Fatihah. Mungkin kalau tadi menjawab pertanyaan ingkang kalau ini kita tunda ya. Jawaban itu kita tunda terkait makmum ingkang janji boten masbuk tapi ternyata Fatihah boten cukup nggih. Keranten maca doa iftitah dhisik dan bae ora cukup Fatihah. Terus ngoten makmum niku enten jenenge masbuk, enten jenenge muafiq. Masbuk wonten muafiq. Masbuk niku makmum sing ketika takbiratul ihram sampai rukuke imam niku mboten cekap damel maos Fatihah. Dados antawisipun takbir makmum niku ngantos rukuke imam niku mboten cekap damel maos Fatihah. Niku berarti jenenge makmum masbuk.
Lek cukup damel maos Fatihah niku berarti jenenge makmum muwafiq. Napa? Makmum muwafiq. Lah, piyantun ingkang kala wingi dipun tangletaken niki yo sampun rawuh ket awal derek jamaah, tapi terus krana maca doa iftitah ke sirri terus maca doa iftitah bar menawa maca Fatihah. Mboten cukup imame pun rukuk. Berarti menurut definisi dari napa nika takbiratul ihram sampai rukuk imam lek tiyang ngeten iki jane cukup napa mboten damel maos Fatihah? Kita cekap napa mboten mestine? Mestine cekap. Dengan catatan mboten maca doa iftitah. Lah krana dhewe niku wau maos doa iftitah akhire mboten cekap. Lek wektale berarti cekap. Nah, ingkang ngeten iki sebenarnya bukan masbuk tapi namanya muwafiq. Nah, lek sing wonten niku pripun? Nah, niki kawula pendhetaken keterangan saking kitab Nihayatuz Zain. Wa in wajadal imama, ketika makmum niku wau menemukan imam fil qiyami nalika jumeneng qabla ayyarka ing dalem sakderenge ruku imam. Nah, terus imam nalika niki yang niki dugi imam dereng ruku. Waqafa ma'ahu, maka makmum niku hendaknya berdiri bersama imam. Berarti makmum nggih, dadi wis ngadeg derek imam melok-melok ngadeg. Ditakbir terus derek. Fa in adraka ma'ahu qabla ruku'i, ketika makmum nika wau menemukan sakderenge imam ruku, ya. Zamanan waktu, ya, mongso yasa'u kang amat apa zaman, berarti yang cukup al-Fatihata untuk membaca Fatihah binisbati lil wasat. Kalau Fatihah niku bagi orang yang membacanya, jadi ukurannya adalah ukuran orang yang sedang membaca. Mboten sing copot, mboten sing alon-alon mboten. Sing sedang-sedang saja. Berarti cukup tinggi maca Fatihah dengan kecepatan sedang. Fahuwa muwafiqun, maka tiyang ngeten iki berarti jenenge makmum muwafiq. Apa kewajibannya kalau makmum itu muwafiq? Fayajibu alaihi, maka wajib baginya itmamul Fatihati, menyempurnakan membaca Fatihah. Berarti tiang sing ngeten iki sing antara takbir sampai rukuk imam cukup digunakan untuk membaca Fatihah dengan kecepatan sedang, maka wajib baginya menyempurnakan membaca Fatihah. Wa yuktafaru lan den ngapura lahu kedene makmum apa atakhallufu, rodok mundur ngereni, ya. Bitalah kati arkanin tawilatin kama taqaddam, di sepuro andaikan dia untuk menyempurnakan Fatihah nika wau dia harus mundur sedikit boten bareng kali imam selama tidak lebih dari 3 rukun. Oke, berarti tiang sing kalau wingi, nah itu berarti kudune marek nelek maca Fatihah riyin. Masih yo imame wis rukuk, masih yo imame wis i'tidal, mboten napa-napa dimarekne ndang mari ndang nyusul. Nyusule tetap dengan catatan yo kudu tumakninah, terus di rukuk di tumakninah, kita tumakninah sampai nanti bisa menyusul imam. Nggih. Terus niku namanya makmum muwafiq. Makmum muwafiq. Lek dene terus melok imam, berarti mboten menyempurnakan Fatihah, berarti niku mengke kudu nambah siji nengkari ba'da salam
tambah krana wong sing dhisik nika wau ora genep kraten mboten maos Fatihah. Ngaten nggih? Wa illam yudrik ma'al imami zamanan. Dan ketika makmum nika wau tidak bisa mendapati imam, tidak menemukan waktu yang cukup bersama imam, ya sa'ul Fatihah yang cukup untuk membaca Fatihah, fahuwa masbuk. Lek mboten cukup tinggi maca Fatihah antara takbir makmum kali ruku imam nika enggak cukup, berarti fahuwa masbukun, maka seperti itu adalah makmum masbuk. Yaqra'u, lek seperti itu bagaimana? Yaqra'u mongko maca sapa makmum ma'in barang Fatihah amkanahu kang kongan sapa mati Fatihah. Berarti napa? Dia membaca sak cukupe. Maikur teko tengah-tengah imam wis ruku nggih Pak derek ruku. Niku lek makmum masbuk, makmum masbuk. Minal Fatihah saking Fatihah. Wa mata rakaal imamu lan semangsane ruku sapa imam wajib alaihi ruku, maka orang sing masbuk nika nggih wajib ruku. Berikutnya, la sakniki lek pripun lek imame niku cepet terus makmume lek maca cepet ya iso. Berarti imamnya akhirnya cukup tinggi maca Fatihah, makmume mboten cukup. Lha ngoten niku pripun? Nah, wa amma law asra'al imamu haqiqatan. Nah, ini kadang kan enten bagi imam sing seneng napa? Seneng rada cepet ngoten. Niki biasane senengane numpak bis patas. Senengane cepet galak ngoten. Gaspol. Nama malih mobilnya anyar. Sing mobilnya rada tuwek-tuwek ngoten kan digaspol bareng di alon kok. Wa amalahu asra'a. Anapun lamuno niki cepet nggih. Sapa imamu? Imam. Jadi kalau imamnya cepat membacanya, hakikatan tenanan, cepet tenan. Di alam yudrik gambarane kelawan yen to ora nemu sapa makmum ma'ahu sartane imam sapa makmum zamanan ing mangsa ya saukan amot apa zaman al-Fatihah ing Fatihah. Kalau makmum niku akhirnya ndak cukup tinggi maca Fatihah versinya makmum. Imam wis pinter cepet. Nah, makmume belajar maca cepet durung patek iso. Bagi makmum mboten cukup, bagine imam cukup. Lek ngoten niku pripun? Fa innahu lil mu'tadili mungguhe wong kang sedeng-sedeng. Jadi imamnya niki berarti kecepatannya melebihi kecepatan sedang. Fa innahu mongko setuhune makmum. Fa innahu mongko setuhune kelakuan iku wajib alal makmumi ing atase makmum. Kalau seperti itu wajib bagi makmum apa? Ayat ka ayat rukuk mal imam sartane walaupun Fatihahnya belum selesai. Jadi dhek niku wau kok masbuk mboten. Tapi mergo imame cepet. Lek ngoten niku pripun? Yajibu alaihi ayat ka amal imam. Walaupun romari dia ketika imam rukuk kudu derek rukuk. Wayat rukaha lan ninggal sapa makmum ing Fatihah. Litahammulil imami krana oleh nanggung imam. Nah, laha maring Fatihah. Wis ben ditanggung karo imame. Salahe ngebut. Ben ditanggung karo imame. Salahe ngebut. Berarti ngeten iki jane asline lek menurut kula lek dadi imam niku gunakan standar sedang. Yo aja walon. Lek walon niku mengke sing kesusu malih apa jenenge gak iso khusuk. Nggih ta? Wis ngomong-ngomong jamaah ninggale penggawean wis ben yo oleh ganjarane jamaah ngoten
Kemarin teko masjid imame lek maca alon-alon niki mesti tidak patek khusyuk iki. Utawa kecepetan sampai makmume kepodal rombongan sing sepuh-sepuh makmume niku kepodal. Terus lek dados imam maka gunakan standar sidang. Sing bagi yang susu ya tidak terlalu lama, bagi sing isone alon-alon juga tidak terlalu kecepatan. Nah, berarti menggunakan kecepatan sedang, menggunakan kecepatan sedang. Walau fi jami'ir rakaati, walaupun ing dalam sekabehane rakaat. Maksudnya pripun? Rakaat pertama ya ndak tutup maca Fatihah. Salat zuhur misalkan nggih. Rakaat pertama ya ndak cukup. Rakaat kedua ya ndak cukup. Rakaat ketiga ya ndak cukup. Rakaat papat ya ndak cukup pisan. Tapi mergone ngoten niku, mergone imame ngebut dia mengejar imam boten iso boten nutut. Ngoten niku ora apa-apa. Imame rukuk yo melo rukuk. Terus ngoten niku berarti sing perlu untuk dilihat adalah apakah dia itu makmum masbuk atau makmum muafik ya. Kalau masbuk nggih ngoten niku ketentuannya, kalau muafik ketentuannya berbeda dengan masbuk. Jelas nggih ya? Nggih. Ingkang kinten niku wau wonten kitab Hasyiahnya I'anatul Talibin ingkang inggil wau kitabipun Nihayatuz Zain nggih. Nihayatuz Zain monggo menawi mangke badhe mirsani saged nggih kitab menika. Nah, terutama ingkang sirri nggih. Ingkang sirri niku lek dados imam menurut nggih standar-standar mawon. Cara rakaat pertama ya maca doa iftitah. Mboten lek terus jahar maca doa iftitah lek sirri ndak maca doa iftitah. Sami panggah maca doa iftitah, memberikan kesempatan makmume maca doa iftitah. Terus juga maca surat. Nggih, surate nggih panggahipun waos masih rada ndek-ndek nggih panggah enten surate. Walaupun ndak maca surat ya ora apa-apa. Tapi wong jenenge maca surat niku nggih sunnah, salate tambah sae. Bagine makmum. Bagine makmum. Lek dereng ngerti polanya imam mengimami. Lek pun ngertos kan pun roh iki kok mesti maca alon-alon, iki kok cepet. Ngoten kan roh polanya. Kalaupun biasa. Lek pun ngertos polane imam, makmum menyesuaikan. Oleh imamnya model sing cepet-cepet dikawi berarti bar Allahu Akbar langsung maca Fatihah. Nggih, lek ngerti polanya. Wah, iki mesti cepet. Lek maca doa iftitah sik mesti enggak cukup linggo. Langsung berarti bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Cepet pisan lek maca, selak ketinggalan. Dene mengke ternyata setelah Fatihah kok jenengan tebedal masuk surah. Masuk apa? Masuk surah. Lek ternyata niku imame pun ngertos biasane alon-alon. Cukup tinggi maca doa iftitah, bacalah doa iftitah. Niku sunnah derek Kanjeng Nabi. Wah, luar biasa. Nggih. Matur nuwun. Lalek sakniki dereng ngetahui polanya. Nah, misalkan awake dhewe jamaah pas tindak-tindak Surabaya wayahe salat panjenengan kan pokoke wayahe krungu adzan mboten terus mengko teng masjid to nggih. Jamaah ngoten mboten kowe lah mboten. Wayahe krungu iki mancing mesti mengko masjid. Ternyata mengko masjid pas jamaah kita kan nggak ngerti polanya iki kok salatnya termasuk yang patas apa yang alon-alon. Nah, mboten ngertos. Gek sirri pisan. Lek ngoten niku dos pundi cari amannya saja. Golek aman. Maksudnya golek aman pripun? Ora usah maca doa